Niki mlebete pundi Kapiteran lho kali gelas ya. Nah sing niko Hutan Pinus sing kidul niko mlebete ngandrekan apa Kapiteran? Nggih. Sugih kidul niko se ngen pinus mriko Kapiteran. Oh, watase sing dalan sae kali mboten sae nggih. Nggih nggih. Pinesan sedoyo niko ngene Kapiteran. Oh, nggih. Namine mriko Tritis nggih. Mriko Tritis. Mriki namine napa? Oh. Niki daerah napa namanya Hutan Pinus daerah pundi? Oh, mriko. Nek mriko namine Tritis nggih. Nggih, nek niki namine napa? Niki pedukuhan apa niki? Nggih Kapiteran. Oh. Kali-kali gelagah batasnya Hutan Pinus telas. Oh. Nggih.